Jane payung ilang. Payung telu saada ilang. Ya, foto bersama mari ngono. Bersama. Dia no, gentosan. Yang dodok yang. Yang dodok. Ya, ngoten mawon pun. Video ya. Aku video wong wis kadung ngadeg kececer. Eyange biyen wayu ya. Iya. Ngetik. Yo antik eyange biyen. Oh, Masya Allah. Itu ada Cantik bersama Mbak Wah, Untung. asli masuk YouTube aku ndelok ke Malaysia. Wah. Terus ning mlingi ya ngono loro ning TV yo diwawancarai ngono ning TV. Sopo wis lebok niki aku. Lan ya. Ora ngomong. Kok boten nenten pamitan. Ora izin. Biyen ora enak foto-foto ora enak. Zamane yang ora enak foto. Biyen sing difoto kan londo, kayak nanti londo. Yo nek fotone yang ya. Ora enak. Fotone yang kan begini. Enak fotone yang londo ora enak. Zaman semono rong enak. Foto londo mah tegane disawuri. Pasir yang desa peges. Kaplok ya. Ora dikampek gunus di keris. Biyen wedono ora nganti sono to. Tan-tantonan ning keris. Gunus ning keris ngono sik disuding ning ngono londo ning geblak mati. Ajane diketoprak ning kene babat nemo. Dilakokne. Dadi Babat londone lurahe dadi apa waktu itu? Pamong-pamong sing dadi anu. Pak Lurah ya ampun dadi apa kene kono. Pak Camate dadi londo. dadi londo camate. Terus sing Tulungagung Ben dadi malah mati Ajayeng. dhisik iki Pak Camat. Camate dadi londo. Dadi Camat dadi londo. londo. Lurahe dadi apa ya? Oh, Pak Lurah dadi dadi pamong-pamong begaune ngono. Camate dadi londo. Sing dadi yang Jayeng wong Tulungagung. Sak kurang seminggu wis nyaosi jarene nyekar matur. Arep udan sungkem aku nampun ta wis matur yang udah karo aku boten. Pengen pamit jenengan udah genjot ngono. Ora ngono mati sek nesone. Iya lho, Mbak. Mati. Soalnya mati. Mati sek. Pokoknya menghadap sana enggak boleh yang macam mana yang Lek ngukur ning ngono lah. mengukur nih mati-mati. Iya, sampe ning lapangan ngono san ya kudu mati sono. Oh, lek nyingkur mati. Pokoke ngukur. Tapi saiki kira ndak koyo zaman biyen lho, ndak kena. Titik ora ndak kena. Sakral. Heeh. Tapi saiki cuma kudu nyingkur. Ana sing turu kono kuwi dibuak ya enak. Diwawancara nih. Buak metu. Mbok tujuane yo apa rono. Lah kok roro Mungkin ndak resik lek ana wayu kan. wong papat ngono wedoke sitok. Lah kok sing sitok goleki tangi turu dene ya pangkat kancingan lho ngarep wong. Yo betul. Dibanding kulon tembok mujur ngalor sik turu. Pilih. Jaluk toger kan. Aneh-aneh berarti enggak Saprene ya ora balik sing dibuak sak ndak. enggak wadire. Terus neh ping pindho loro ngene. Sing ngeterne ya kulino ngeterne rene ngono. Kek ora tak cetek kene pakal gandum ya to. Ngono ya karek sing ngeterne ning jero. Nek kidul gapura mujur ngulon sik turu. Mulih meneng ora pamit ora pamit. Lha yo ora jawane gini. Aku ora ngerti jawane ora pamit. Paling yo boten kuwi. Kira-kira ya tujuane. Tujuane. Nggih, tujuane ora kepak. Tujuane ra genah. Aku piye ngono. Tujuane jaluk pangkat opat. Iya ya. Jaluk pangkat jaluk apa nih? Dadi ingin rene ngedune wedi ngedune pitik slametan diangkat Kapolsek ning Kalimantan. Saiki rene neh nyekal anu arep
kan DPR apa ngono. Anake DPR ya. Medun kokol ngedune wedhus, ngedune pitik ya tak lokne, ngedune beras. Ayo arep perintah wong tua, aku yang ngono sapa, kamu pangkate apa karo aku. Nggih, ya ngono, dibae kapolsek. Macake ora dinas ora ngerti ya. Nggih, masih bodoh. Wong yang biasanya. Soale bijak. Mulai arep enek rame-rame lebul. Nek malam Jumat legi ya. Nang sing golek dina sing mara lho lek kene. Malam cuma lagi. Berkat yo akeh, wong ngene yo akeh. Nek wong kene lah digawe kabeh kali nasi jare. Arep mantu, tas loro, tas lunga. Ya ini wis. Ning nggih kula buka, lek pite pecelan ya tak kon go mulai. Dadi gorene kula njaluk tangga. Nanti kecil kan enggak anu. Nah, yang kula pun dawuh riyen yang putri. Ini wong mati pite kudu to enek ndase enek cakare. Lah enek cakare teko kono pite cingklang kono. Nggih. Ngono lho wong tuwa. Bener toh. Terus aku piye lah ini sambel goreng. Lah saiki wong saiki kan pesene Kentucky. Nggih, nggih. Prepenake. Pupu-pupu Nopo kabeh. masih enek to yang sing lu ketagi ngono cara kurang enek iki. Dan kan tak kon mulai. Tak buka tak delok-delok ambengane aku nurut pite-pitilan wis kisereng kene. Matura ki kok gedhe nang omah aku ngono. Duta ngajate megengan kaya ngono, bar ngajatne mlayu rene. Lho kowe iki nyapa rene? Matur nyapa. Kula ngajarne kedelik lho. Ngajarne kedelik piye lho? Sampun dadahi rege-rege dikrasake sing boten namung jeneng abang rong lepek. Terus asal kula ngajatne Piye? saka ora lek ngajatne ya cara ngajatne. Saka suci lan sari megengan ajeng poso. Bener. Dugi dia kula buka ulame Kentucky. Sok-sok neh sitok bukaan delok depen aku ya ngono. Mulai pite pecelane mengajane saka suci ora pecelan. Ya ora cangkeme muni ulang pecelan. ya ora cangkeme muni lah tekan dunekne. Saka suci lan sari panggangan. Nggih panggangan. Nggih, lha iwake Kentucky ya saka suci lan Kentucky. Ngajane. Bener ya. Nggih no. Nggih. Kok suci ulang Cangkeme Kentucky. muni ora cocok sing dunekne ora. Sapok. Lah kapan kene suran sing derek kumpul kadat wong pirang puluh kan dhisik aku ngundang lho wong padha derek-derek ngantek teko wong panggung dhuwur barang Bulan 10 ya anu. sing Tanggal 10 wayangan ya. kene ta. Biasane ngono. Rungku anu. Apa yang saged lontang itu lho? Anu hari jadi desa Demok. Oh, ini enggak 10. Babate Demok. Hari jadi. Tanggal 10 bulan 10 biasane lurah. Terus engko pamong-pamong bebetan kabeh, langkonan kabeh nyekar. Enten mriku to biasane. Biasane ya ning Anu Tapi kan daleme yang Margono. Oh, yang waktu mau tak jone. Yang Margono sing dalem yang kula. bos ya. Yang mereka yang bos. Yang bos e putrane. Anu Putra barep ora kagungan putra. Begitu dituku desa nggih bali desa. Terus sing ngelar daleme yang Margono, anak putu mantu sak adane dak gelem nenggone diserahne desa. Saiki ya kuwi ditulise Rumah Budaya Purba Kusuma Lurah tak Solo. Aja kok jangkar tok ana RM ngarep. Raden Mas. sing kidul Sing kita jane ya ngono lho iki kok megur Midayat. Tok ana RA Raden Ayu, pun yang Kusumane ngarum ya wis. Kok jangkar ae lah aku ora kok duwe ra apa-apa. Aku wis bapakku ora turun sing turun kene kan ibuku. Lah ibuku sik RA sik Raden Ayu ning bapakku Raden Mas. bapake Bapakku kok boyo rangu. Sing turun kene ibuku. Jadi aku ora ngangge RA Raden Ayu wisan. Turun kan kok bapak. Mangga densun dhisik nom-noman densun. Oh, Densun. Saiki mangene yang ndek enek densun nah. Ayu
sing ngono ae. Wah, ayu ya yang ya. Wedok lah ayu. Ayu menger-menger no. Cilik yang dengan blongo-blongo ngono. Sampeyan ya ayu ya wedok. Lanang yo ganteng lho. Heeh. Mbok elek kaya tungteng ya panggang ganteng wong lanang kok. Apa nek anake dhewe. Gowang. Hilang gantengnya nek gowang. Lek yang Chandra tuh bae ya. Yang Chandra Pak Diko. Mak De, Pak De. Masih ibuku. Yang Chandra ndak duwe putra. Ibuku Akhirnya sing duwe ya ponakane. ibuku tunggale yang Chandra ndak katon, yang Lurah ndak katon putra. Yang Chandra, Yang Chandra ndak katon putra. yang Tri, yang Mantri ini Yang mantri ibuku, aku sing di anak mek ibuku. Akhirnya Yang Gil ya ora di dia anak. anak. Terus yang apa Bu Sri? Bu Sri kan sinten enggak? Adiknya ke sana. Oh lain. Yang Jayeng barepe Jayeng Wilogo. Itane Haryadi kono lho mae, Jayeng Wilogo ning turune ndek enek sing nggone kene. Didoli kabeh saiki nyang wong liya kabeh. Terus Jayeng Pawira karek Mbak Sun kuwi. Jayeng Pawira anak putu ya Oh, bodho ndek anak kene. putranya Putri Putiran nih kok. Mbak Sun. Mbak Sun itu. Heeh. Oh, ini tuh anak yang tunggal yang Jayeng. Anu. Eyange Oh. kuwi karo aku tunggal buyut. Eyange putrane yang Jayeng. Nanging so anake wis gak oleh pedhem kene lek Mbak Sun sik oleh pedhem kene. Lek anake bapake kan ora kok kene. Mbak Sune. Sing karan kirik-kirik ku lho. Alah, sik jaman ning kono mubeng gawe cutik mubeng-mubeng. Keke sing ngakon sapa kae. Ning kene nyeneni aku. Kon buka sewengi utuh ndak oleh ditutup. Irfan ning jero kamar aku dilok-lokne aku ya wis meneng ora tak jawab. Gendeng lek ane. Irfan arep metu arep ngaplok lho. Krungune nek diseneni iki. Ya Mbak Sun kuwi kak anake Mbak Sun kuwi ngelok-ngelokne aku. Kon buka sewengi utuh. Kuncine kon ditak ning jaba ae rumasane. Kok kelangane anu ning jero payunge. Jane payung ilang. Payung telu saadae ilang. Dibandrek. Sing dibandrek mboten gapura, sing dibandrek dalem. Nggih. Loncat. Terus lek nyolong di barak ning ngulon. Mboten terus aku ngeterne padi tak kon ngecat-ngecat to. Yang sepisanan kula bianterne. Dene benjing-benjing kiambak mboten napa-napa, sik sepisanan mangkat ngecat kula kon ngene. Terus bareng tak bukane ngono, kembangnya mumbruk kae. Tinjuk kok pake. Kembang iki digowaki sik aku ngono. Terus bareng nolak, lho, ayo kok ndekne to dia. Dolan kita yang teku iki kok mboten enten. Wes kowe tak tinggal ning kene ya aku tak nang desa. Aku ngono nang kelurahan. Nggih, wantun ngono. Terus aku nang desa, bayan cekak mapakne. Enten apa yang Pak Lurah sawuh sampun ten kamar kidul. Goleki Pak Lurah aku ngono. Terus aku nang Lurah ngatet. Enten apa lho yang goleki Pak Lurah nggih pinara. Anu Pak Lurah aku rene laporan lho. Enten apa ya? Aku kelangan lho. Kecalan apa? Payung sarean telu saadadae enek sapa penduduk mwan cukup. Sapa lho sing wani lah ya mbok ora pendudukmu aku ya ngono. Saiki Apa lurae? Lurah ya bingung gek sapa lho wani ya mbok pendudukmu saiki tak serahne awakmu aku ngono. Bareng ngono sepirang dina ngono. Sing roh Bagong. Bagong omahe kan aku padukan karo omahe. Buka sing nyolong kunjung to. Lah Bagong omahe iki dalan kunjung. Lho, ngomong ora waras kok ya pengen nyolong. Sapa iki? Anu ngakne lawang, Bagong rom mlayu rene. Kemeng nyapa rene iki ya? Nyasaran boten ajeng matur, linggu matur apa? Yang ayunge sing nyolong kunjung. Kemeng nggih kula buka lawang. Niku nggih ngakne lawang ngoten kok sumerep. Kula terus mlayu iki wau. Ya wis matur nuwun aku tak omong lurah aku ngono. Tak omong lurah. Sing mapak nek bayan kasan iki bapake kancaku. Wonten napa lho, Jang? Pak Lurah sawuh ampun.
anu, wis ngomong awakmu ya, ngoten apa? Sing nyolong payung punjung saya tak pasahne awakmu tak kon jukuk rono. Bape wonge gila. Bareng ngono si apa bayan kula lek dutung iku mboten wantun kula tak keplak. Anu, dadine karo tentara niku. Terus bareng ngono, ya wis rapane Ora bener ndase. omong lurah nyeluk anu Odin. Kapolsek apa sapa apa anu rame lah ngono. Tenan gowo tentara loro, terus bayane loro. Ngono. Sing cukup tentara kono kan jerawani pula. Terus tak cepak ya amplop loro. Tererene arep bayan, wis saling kene engko dibalekne panjang kalian aku. Iki engko wis no anu anu yang mesun samari pun rojak marung ngono lek muni bayan. Itu wae lek karo bayan tak rasane ndak gelem. Ya wis matur nuwun saling kene ae terus tak kon balekne panggon. Kunjunge saiki lek liwat roh aku no Wedi. roh aku nang durunge dene ngetan balik ngetan. Lek kok kulon roh aku ning durung nang balik. Nyapa aku ya ora nakoni ya ora tak tok nyapa Bocah iki ndak Wedi karepe dhewe. Ndak perlu mbak bocah iki nyatune. Kaya ngono to, Bareng ora wani. ilang tak takoni Mbah Kali to. Anu yang niki puluke ngilen ngono. Ya bener to mlakah pagel ngulon terus juga ngalor mulai nyang omahe. Lah iki kok punjung duwe. Kek payung lek tuku kok Jawa Tengah sing nggawa payung kok Jawa Tengah mikul mlaku kok. Sampai ketemu. Kok kene kek ora nek trimo luwang tak kongkon lurah. Lurah anu Boyolamu kono. Angkat numpak mulai mikul payung mlaku. Jawa Tengah kene.